Ya, Duk. Enje, Mbak Hani Kusuma bawa Pangkurinoso. Iya. Enje, monggo. Konjuk Bapak Bupati, Wilujeng rawuhipun. Monggo. Saya rasa Sumandek sisih Elok. Rina Mbak Diah Hayu Kusmaning Tias. Wakil mawon, Blek. Lah nyapa wakil? Oh nggih. Mbak Hani mangga. Yen wis rina. Dudu lambemu kan. Lho. Wakilmu kae? Nggih, niki Nggih. dagelane sip-sipan. Oh, Mboten Ujug-ujug. kados pom bensin. Jadi ora kaya pom bensin tok sing sip-sipan dagelan mon sip-sipan. Oh, ngaten. Ngono ya. Sing tuwek kae mau, sing nom. Kok iso sing tuwek didhisikke? Lah engko lak sawaya-wayah ilang. Sapa tanggung jawab? Oh. Ben tuwek sik nom iki keri mon mboten menapa. Jenengan nggih trimo. Napa? Nggih trimo. Trimo mawon. Dadi nom niku manggon keri. Mboten Nggih. napa-napa. Soale sing tuwek niku jam yahmen niku wayah beser-besere. Nah. Mangke mboten. Monggo terus Mbak. Terus ya. Yen wis rina enggal ratri kang mong seliramu tanahnya dak tresnani lahir Bablaske apa, Nduk? ninggal katresnan Oh, nggih sae niku sae. bersama Mbak Hani. Kali ninggal Sae, nggih. sae. Senenganku Nggih kecil. jenengan mang lenggah mawon nggih Mas Kecil saya. Oh, kula tak mriki riyen Nggih. mawon. Gampil kula khusus door press.